Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
masyarakat ini Palembang. Masyarakat ini jos tak ini. Iki salone popone Pak. Kang jawab salam iso kumpak nang ngene. Ya semugi nomor-nomor salame banter dhewe tak ngare rezekine akeh. Dewi tagungane panjang umur sehat Allahumma. Tagungane sing buri dhewe ora njawab salam, utange tambah akeh Allahumma. Kancane utange tambah akeh amin iki. Adine ben utang kowe to. Yo ben kowe to, Han. Ora dhewe. Lek gak ngene utang ndi? Mosok melu mentung. Ya. Hah? Ayo. Eh, lagi mulai nih kena panas mu enak lo kena jalan di sana. Aku sana nih gue. Ya. Panas. Yo, gue lapu ten. Yo. Kacau mana? Mungkin mungkin. Kacau dua dewa lapu. Mungkin mungkin. Sembuh acara iki, sembuh lancar acara iki. Mungkin mungkin rezeki ini tambah akeh. Allahumma. Kita tambah. Ini.
Thank you.